Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala wa li syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu an wa ila hadrati Syekh Ahmad Rifai wa ila hadrati Syekh Ahmad al-Badawi wa ila hadrati Syekh Ibrahim Ad-Dasuki wa ila hadrati Syekh Abi Hasan As-Sadili wa ila hadrati Musannif fi hadal kitab Syekh Nawawi Al-Bandani wa ila hadrati Ustadi fi hadal kitab Ustad Baru Muhammad Yusuf wa ila hadrati man ta'alama fi hadal majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa al-Asmu'i Syekh Asmu'i. Ra'aitu ningali sapa ingsun fil badiyati imra'ata fil badiyati ing dalem alas ningali imra'atan ing wong wadon alaiha kang iku ing atase imra'ah komisun utawi klambi kurung ahmaru kang abang wahia utawi mar'ah iku muhtadibatun kang nganggo pacar utawa pitek wabiyadiha lan iku kelawan tangane imro'ah subhatun utawi tasbih fakultu nuli ngucap sapa ingsun ma utawi gawok suwiji-wiji iku abada ngeduhake apa ma hadza ing iki komisun hadza ing iki komisun min hadza saking iki subhatun faqalat nuli ngucap sapa imro'ah min bahri tawili saking bahar tawil walillahi lan iku kedue Allah minni saking ingsun janibun utawi arah-arah la aduyiuhu ora nekaake sapa ingsun ora neko-nekoake sapa ingsun walilahwi lan iku kedue lelahan minni saking ingsun wabitolati lan nganggur janibun utawi arah kang weneh fa'alim tu weruh sapa ingsun annaha ing sak temene imro'ah iku imro'atun wong wadon sholihatun kang bagus utawa sholihah laha kedue imro'ah zaujun utawi bojo lanang tatazayyanu kang pepae sapa imro'ah lahu maring zaud dadi teng alas Syekh Asmuni niki ngerti pas teng alas teng pedalaman niku enten wong wedok
Wong wedok niku nggawe klambi gamis warnane ahmarun, warnane abang. Gamise abang. Lajeng teng mriku wong wedok iku macar kukune. Dadi kukune niku dipiteki. Dihias. Nah, dan teng tangane niku nyepeng tasbih. Jadi wong wedok iki klambi gamis sing apik warnane abang. Terus kukune niku dipiteki. Nah, dipiteki abang kan mewah malian niku. Tapi teng mriku tangane nggih nyekel tasbih. Nah, kemudian Syekh Asmui niki tek tanglet. Wonten niku apa hubungane klambimu, pitekmu karo tasbih iki? Padahal klambi dan pitek iku termasuk berhias diri, kemewahan dunia. Nah, tasbih iki termasuk tujuane kan damel napa? Mengabdi tenggene Allah, untuk mengingat Allah. Terus hubungannya apa iki? Masalah donya iki masalah akhirat. Karo si mar'ah niku dijawab, aku nggawe pitek, nggawe klambi apik niki termasuk bentuk ibadahku nggene suamiku. Aku nyenengno suami, aku macak sing apik, macak sing ayu ben suamiku seneng. Nggawe pitek ben ketok menawan, sakniki yo celaan ben pandangane ketok apa ya, ketok tajam ngoten. Nah, niku termasuk nyenengne suamine. Di samping niku ya nyekel tasbih, tujuanku memang bertasbih ngene Gusti Allah. Jadi aku kan kok lek nganggur, pas nganggur ya tasbihan utawa nyebut zikir ngene Gusti Allah. Kalau enek bojoku ya aku maca. Nah, lajeng wong lanang niki Al Asmui niki matur bahwa innaha imra'atun sholihatun. Wong wedok iki termasuk wong wedok sing sholihah. Nah, sing selalu berhias untuk istrinya, untuk suaminya, dan juga bertasbih kepada Allah. Nah, jadi misalnya jenengan ditakdir jadi wong sugih. Nah, amin. Takdir jadi wong sugih. Nah, terus ndamel pakaian gamis sing apik, ya ndamel pitek. Yo diniati nyenengno bojo, ben disawang bojo iki seneng. Makanya diniati sing apik, misalnya nggawe klambi niku, tumbas klambi diniati. Tuku klambi nyar, nggih niat ngibadah ngene Gusti Allah. Ibadahnya berupa apa? Nggih berupa nyenengne suami, disawangi ben ketok anggun, ketok apik ngoten niku. Makane enten dawuhe Syekh Abu Hasan As-Sadili niku teng apa ya? Nek mboten teng Muraqil Ubudiyah niku teng kitabe Syekh Abu Wahab Syekh Abu Wahab Asy-Sya'rani teng Minah Husaniyah bab supe kula. Bab napa niku enten dawuh sampeyan maemo sing enak. Nggawa klambi sing apik, turuwa ning kasur sing empuk. Nah, setelah niku dilakoni semua, terus sampean mengucap syukur ngene Gusti Allah niku, maka semua niku sing sampean lakoni dihitung ibadah. Nah, dadi semaem sing enak diniati ibadah, turu teng kasur sing empuk diniati ibadah, nggawe klambi sing apik diniati ibadah. Niku enten niku Syekh Hasan As-Sadili sing matur. Nah, niku termasuk pendiri Thariqah Sadiliyah. Nah, kitabe nggih kathah sing kula semerep lek mboten teng Muraqil Ubudiyah Sarai Bidayatul Hidayah nggih teng niku teng Minah Husaniyah niku lek mboten kelintu. Nah, supe kula. Wa tarkul khiyanati lan ninggal cidro. Wa tarkul khiyanati lan ninggal cidro lahu maring Zaud indah ghaibati ing dalem nalika lungane Zaud. Indah ghaibati ing dalem nalika lungane Zaud fi firashihi ing dalem lemek turune Zaud wa malihi lan bondone Zaud. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yakhillu ora halal laha kedue imro'ah
la yahillu ora halal laha kedue imro'ah apa antuk ima yen to aweh mangan sapa imro'ah apa antuk ima yen to aweh mangan sapa imro'ah min baitihi saking omahe imro'ah min baitihi saking omahe zaud min baitihi saking omahe zaud illa biidnihi kejaba kelawan izine zaud illa biidnihi kejaba kelawan izine zaud illa rotba kejaba teles-teles illa rotba kejaba teles-teles minat ta'ami saking panganan minat ta'ami saking panganan rupane alladzi rotba rupane alladzi rotba yukhafu kang den kuwatirake yukhafu kang den kuwatirake apa fasaduhu rusae alladzi apa fasaduhu rusae alladzi fa in at'amat lamun aweh mangan sapa imro'ah lamun aweh mangan sapa imro'ah an ridahu saking ridoni zaud an ridahu saking ridoni zaud kana mongko ana iku laha kedue imro'ah kana mongko ana iku laha kedue imro'ah mislu ajrihi apa mislu ajrihi padane ganjarane zaud apa mislu ajrihi padane ganjarane zaud wa in at'amat lan lamun aweh mangan sapa imro'ah lan lamun aweh mangan sapa imro'ah bi ghairi ibnihi kelawan tanpa izine zaud bi ghairi ibnihi kelawan tanpa izine zaud kana mongko ana iku lahu kedue zaud kana mongko ana iku lahu kedue zaud apa al ajru ganjaran wa alaiha lan iku melarati ing atase imro'ah wa alaihi lan iku melarati ing atase imro'ah al wisru tawi dosa al wisru tawi dosa wa ikramu ahlihi lan mulyaake keluargane zaud wa ikramu ahlihi lan mulyaake keluargane zaud ai zauji tegese bojo lanang wa qaribihi lan pira-pira kerabate zaud wa qaribihi lan pira-pira kerabate walau bil kalami lan namun guneman al jamili kang bagus al jamili kang bagus wa ru'yatul qalili lan ningali pira-pira kang sithik wa ru'yatul qalili lan ningali pira-pira kang sithik minhu saking zaud ayi zauji tegese bojo lanang kasiron ingkang akeh wa qabulu fi'lihi lan nerima penggaweane zaud wa qabulu fi'li lan nrimo penggaweane zaud bisyukri kelawan syukur wa ru'yatu halihi lan ningali tingkahe zaud bil fadli kelawan utama dados teng mriku wong edok istri niku mboten angsal berkhianat cidra tenggene suamine utawa basa kerene sakniki niku selingkuh. Dados wong edok niku gak oleh selingkuh suamine. Teng mriku inda ghaibati fi firashihi. Nah, maksudnya ketika suami gak ada, dia gak oleh selingkuh fi firashihi ing dalem lemek turu, do kasur. Nah, maksudnya teng mriku istri mboten angsal mengkhianati suamine di atas ranjang atau di dalam ranjang. Di dalam ranjang niku nggih selingkuh niku wau. Niku mboten angsal dosa gedhe. Niku jenenge perbuatane wong zina sing wis rabi terus ngadeni wong lanang liya niku jenenge zina. Zina apa? Zina ada dua. Sing wis menikah karo sing gum menikah. Apa? Muson. Nek sing dereng menikah ghairu muson. Nah, niku hukumane gedhe. Samping kuwi kaya menjatuhkan harga diri. Jadi disyukuri ae entuk bojone kuwi wis disyukuri, gak usah selingkuh. Terus teng mriku nggih mboten angsal berkhianat dalam napa hal malih teng hal hartane. Jadi hartane suami iku ya digunakan dengan sesuatu yang tidak baik atau tidak perlu, ngoten niku mboten angsal. Lajeng teng niku Kanjeng Nabi dawuh la yakhillu laha antu imamin baitihi ila bi'idni. Boten pareng maringno makanan sing teng omahe niku kecuali dengan izine suami.
Nah, teng mriki illa rotba min to'am. Kejaba panganan sing teles. Panganan sing teles napa? Misale teng omah sampean duwe sayur, jangan ya terus napa es utawa kolak utawa sak pinunggalane pas poso-poso niki tanpa izin pun sampean paringno mboten napa-napa. Paringno tanggane. Karena apa alladzi yukhafu fasaduhu. Nanti makanan iku lek gak ndang diparingno kuwatir rusak utawa kuwatir basi, kuwatir mambu. Nah niku tanpa izin langsung diparingno mboten napa-napa. Lek garing kaya sampean duwe roti ning ngono kuwi. Ya misale gadane suami atau bareng-bareng makanan-makanan sing garing, nah niku kudu izin. Nah, lek misale pengadatane memang suami niku pun membolehkan, wis gak apa-apa kabeh oleh misale sampean pengen sedekah sembarang, lah niku pun boten napa niku boten izin, boten napa-napa. Misale pengadatane iki wis diolehno, misale diparingno yene tanggane atau teng sinten mawon. Nah, ya memang niku pun pengadatane diperbolehkan, diizini kali suami. Enggak perlu setiap hari nyuwun izin, mboten perlu. Nah, kados makanan sing teles niku wau nggih ngoten. Nah, engko selak mambu lek gandeng dikekno, engko mosok leren izin barang. Nah, niku mboten masalah, misal langsung diparingno. Ngoten niku. Wa in at'amat anir ridho. Dadi lek misale niku sampeyan paring maem nggone wong liya terus bojone niku mboten ridho, maka ya bojone entuk ganjaran, sampeyan entuk dosa. Nah, tapi lek misale ridho, maka sampeyan entuk ganjaran seperti ganjarane suami. Nah, jadi enak lek angsal ridho niku ganjarane seperti ganjarane suami. Tapi pada umumnya lek sampun misale kalih si lanang niku suami pun dipasrahne, ini sembarang iki harta niki sama napakno sembarang. Misale sampean masak sama napakno sembarang, dikekno yo gak apa-apa. Di dum-dumno tanggane yo enggak apa-apa. Nah niku mboten napa-napa, mboten izin. Soalnya pengadatan atau umume mesti jelas diperbolehkan. Wa ikramu ahli, mulyane keluargane bojone. Jadi sampeyan nek dadi istri niku ya kudu mulyakno keluargane suamine. Mosok dijak dolan ning omahe mara tuwa sampean gak gelem. Nah niku kan jenenge gak mulyakan. Jadi lek dijak, ayo Dik dolan nggone mara tuwa, ayo nggone dolan nggone ibu. Nah, terus nggone bapak dolan rono ya gelem. Jenenge iki mulyane ahlihi, keluargane suami. Jadi aja enggak gelem, aja moh penak ning kene. Nah, ngoten niku mboten angsal. Wa qaribihi lan pira-pira kerabate, ya dulur-dulure suami iki kalau istri ya dimulyakne. Dimulyakne maksudnya ya dihormati. Dihormati sing apik. Lajeng teng mriku waru'yatul qalil ai zauji kasiron. Tegese niku nampa mawon, dadi melihat napa mawon sing diberikan suami, baik niku sathik utawa kathah, niku selalu disyukuri, selalu dilihat akeh. Misale sampean dikei barang sathik iki diparingi sak menten, sampean syukuri dan menganggap bahwa niku kathah. Nah, dadi wis entene sak menten wis disyukuri. Nah, niku luwih apik. Wa qabulul fi'li, nerima penggaweane suami. Suami kerjane teng kantor utawa ngajar, wis ditampa mawon. Walaupun lek misale sampean pengen bojone dadi pengusaha sing duweke akeh, ndelalah bojone niku hanya seorang pengajar di sekolahan, yo ditampa mawon. Nah, penggaweane utawa tingkah lakune nggih ditampa dengan syukur. Waru'yata khali bifadlihi. Nah, dan melihat semua niku dengan keutamaan. Jadi fadilah-fadilah dari niku mawon. Nah, niku tetap disyukuri. Niku memang tugas kita. Makanya dek wingi kan pun didhawuhne bahwa lek pengen sempurna ki enggak harus napa niku meninggikan salah satu dari pihak. Misalnya enggak harus mementingkan egonya sendiri, tapi harus saling melengkapi niku. Mengki iso dadi sempurna. Lek enten kurange sak menten, nah kita niku tugase kengken ngelengkapi kekurangane suami. Wa alla tamna'a lan yen to ora nyegah sapa mar'ah. Wa alla tamna'a lan yen to ora nyegah sapa mar'ah nafsaha ing awak dhewene mar'ah.
nafsaha ing awak dhewe ne mar'ah minhu saking zaud wa in kanat lan lamun ana sapa mar'ah iku ala dhahri kotabin ing atase gegere unta wala dhahri kotabin ing atase gegere unta bi fathil qafi kelawan fathah huruf qaf wa ta'ilan huruf ta ae suru cil ba'iri tegese obah unta wadzalika utawi mengkono Allah tamna'a iku idza kana ing dalem nalika ana iku idza kana ing dalem nalika ana apa atamatu ngalap seneng-seneng apa atamatu ngalap seneng-seneng mubahan kang den wenangake bi khilafi ghairi mubahin kelawan bedani kang ora den wenangake kawat haidin kaya jima wadon kang haid au nufasaa utawa pira-pira kang nifas qabla husli ing dalem sadurunge adus walau ba'da ing qata idami lan lamun lan senajan sakwise putuse getih inda Syafi'i dalem mungguhe Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wa qala lan ngendika sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu halih ngendika sinten Rasul lau anna imra'ata lamun sak temene wong wadon iku ja'alat ndadekake sapa imra'ah lailaha ing wengine imra'ah kiaman ing jumenengi ibadah wa naharon lan rahinone imra'ah siaman ing poso wa ta'aha lan ngundang ing imra'ah sapa zaujuha bojo lanange imra'ah ila firashihi maring lemeke zaujuha wa ta'akharat lan ngendi-ngendi sapa imra'ah anhu saking zaujuha saatan ing dalem mangsa wahidatan kang siji jaat mongko teka sapa imro'ah yaumal kiamat ing dalem dina kiamat tushabu halidin seret sapa mar'ah bisalasili kelawan pira-pira rantai wa aglali lan pira-pira belenggu ma'asyayatina sertane pira-pira syaiton ila asfali safilina maring paling asore pira-pira wong kang asor dados teng mriku si istri niku mboten angsal mencegah awak dhewene dari ajakan suami. Nah, maksudnya ajakan ngerti ya? Ngerti? Ajakan apa? Ajakan lah. Dados niku istri niku mboten angsal menolak. Jadi mboten angsal menolak ajakan hubungan badan suami dengan suami. Lah teng mriki malah lucu, bin kanat ala dhahri kotabin, walaupun toh niku ning dhuwure geger unta. Bisa bayang nih. Nah, ning dhuwure geger unta, nek misale bojo lanange njaluk utawa ngajak, ya kudu diladeni. Nah, tapi yo enggak mungkin yo ning dhuwure geger unta lho, kok piye? Nah, konten niku nggih intine niku hanya gambaran. Nah, misalnya kan lek teng jero kamar kan luwih aman to. Nah, gak ketok wong. Nah, ngoten niku nek sing jero kamar kan aman, gak enek sing roh.
Nah, ngoten niku lek suamine mengajak hubungan badan lah, si istri niku mboten angsal nyegah. Niku maksudnya ya enggak oleh nolak. Nah, teng mriku nggih diladeni. Nah, teng mriku bihilafin ghairi mubahin. Nah, terkecuali ketika niku dalam keadaan haid. Nah, haid niku nggih mboten angsal berhubungan badan, ora oleh jima wong haid. Au nufasai utawa pira-pira wong sing nifas. Haid nifas, nah, qoblal husli sadurunge adus. Nah, lek sadurunge adus kan dereng suci, dereng resik. Nah, niku dikumpuli niku dereng angsal. Dadi adus sik. Lagi kumpul jima. Lah engko adus neh no ya gak apa-apa. Nah, apa meneh adus bareng. Nah, luwih apik. Sunah Kanjeng Nabi ngoten. Dadi mantun berhubungan badan atau mantun jima. Nah, niku adus bareng. Nah, adus bareng sak jeding ngoten lek Kanjeng Nabi niku apa iki jenenge gayung. Jebore gentenan. Nah, Kanjeng Nabi mantun-mantun terus diparingno garwane. Kantenan lek adus teng jero jeding. Dene adus bareng. Mboten napa-napa malah niku kesunahan. Tapi paling yo isin ya. Paling sampean yo isin. Nah, niki kata kuncine niku mboten angsal menolak. Nek napa tanpa enten udzur, tapi lek enten udzur kados haid, terus nifas, nah sak pinunggalane niku mboten napa-napa. Nah, dawuh Ibnu Abbas niku Ibnu Abbas nate mireng saking Rasulullah, lau ana imra'atan ja'alat lailata qiyaman wa naharon siyaman. Enek wong edok bengine niku salat wengi. Ibadah jumenengi ibadah nggih salat wengi. Terus salat sunah niku wa naharoha siyaman. Awane poso. Jadi pun ngabidah nih wong edok sing ahli ibadah. Bengi salat tahajud, awan poso. Wa ta'azau juha ila firasi wa ta'akharat anha sa'atah wahidan ja'at yaumal qiyamah tushabu bisalasil. Lah terus ndelalah suamine niku ngajak berhubungan badan atau ngajak jima. Teng mriku wa ta'akharat ngende-ngende, maksudnya ki wong edok ki nunda-nunda. Sik aku cek salat. No, sesuk ae aku pengen ngibadah ngene Gusti Allah. Nah, tawa sik aku cek poso sesuk ae. Misale cara ngejaki awan, sik poso aku sesuk ae. Nah, ngoten niku wong edok sing nunda-nunda ngoten niku saat wahidatan jaat yaumal qiyamah tus habu bisalasin. Besok ning dina kiamat niku diseret bisalasil dengan rantai. Bakalali lan pira-pira belenggu. Masyayatin sertane pira-pira setan. Dadi iki ya krana niku wau nolak utawa mboten taat teng zaud teng suamine. Nah, tapi lek misale tasik halangan utawa napa niku enten darurat lintu, nah niku mboten masalah. Nah, sebagai wong lanang ngono iki ya kudu ngerti. Nah, enek wong lanange lho ngere. Dadi sebagai wong lanang kudu ngerti, ora bolak-balik ngajak rasane gak kesel piye kan. Nah, kudune iki yo ngerti kudune. Nah, kudu perhatian. Tapi biasane lek manten nyar ngono niku yo bolak-balik ngajak sing lanang lho. Nek sing itu ndak ngerti sing itu. Nah, kesel bareng ngono. Nah, dados memang ngoten niku lek misale rugi tiyang sing bengi salat, awan poso, terus dijak kalih bojone berhubungan badan, terus nolak, atau enggak gelem mentingno apa niku mentingno salat wengine, mentingno posone. Nah, niku maka teng benjing teng yaumul qiyamah niku diseret damel rantai. Ya walaupun niku lek misalnya namung poso sunah, kecuali poso Ramadan. Lek poso Ramadan memang kudu wajib poso. Sampeyan dijak yo iki cek poso Ramadan mosok ora kuat ngempet. Nah, engko lek delalah terjadi. Lek delalah terjadi jima atau hubungan badan pas bulan Ramadan, awan-awan pisan. Padahal edoke iki wis iki cek poso. Terus sing lanang suamine wis gak apa-apa, akhirnya terus jima. Terus posone piye? Batal. Terus hukumannya ya apa? 2 bulan puasa. Nah, angsal kafarat. Lah sing entuk kafarat sapa? Kabeh.
Loh, sapa? Sinten sing asal kafarot? Lek kabeh sampean yo rugi no. Wah, aku lho wis dijak wis emoh krana iki poso. Kok aku yo kenek. Sinten sing kenging kafarot? Sing kenging kafarot dhewe Kanjeng Nabi niku sing memulai utawa sing ngajak. Dadi wong lanang, ning wong edok kan pasif. Wong edok iki biasane kan isin cara ngawiti ngono mendahului ngejak dhisik iki kan isin. Pamane pas poso ngoten kan wis niate ya wis poso Ramadan lho nggih. Kados ngenten iki. Wis poso tok ngoten pas dijak karo suamine wis ngelingno iki jek poso engko bengi ya bar traweh. Lho bar traweh ngaji no e. Raise ngajine ngono misale ngoten. Nah akhirnya terus alhamdulillah poso dipeksa. Nah maka sing terkena kafarot hukuman niku wau sing laki-laki. Sing itu enggak kena. Sing itu paling namung napa mengkodhoki puasa. Tapi lek sing lanang mengke kodhok puasa terus sekali napa niku sekalian bayar kafarot. Napa kafarote? Hah? Apa kafarote? Puasa. Poso apa? 2 bulan terus? Memerdekakan budak. Nah, terus memberi makan. Jadi diurutno. Kafarote ini kan 3. Pertama, memerdekakan budak. Kedua, puasa 2 bulan berturut-turut. Yang ketiga, memberi makan 60 orang miskin. 1 mud. 1 orang 1 mud. Nah, memerdekakan budak pun gak enek budak sakniki. Memerdekakan budak butuh bondo kathah. Nek zaman riyen budak niku dibebaskan niku ditebus dengan banyak uang. Sakniki gak enek budak. Berarti gugur. Poso 2 wulan. Poso 2 wulan dinyang. Lah aku poso 2 wulan sak wulan tok gak kuat lho Pak wisan. Bengi awane kudu jima wae. Pemene 2 wulan berturut-turut. Aku gak kuat iki piye? Apes krana apes iki krana gak kuwate badan nglakoni poso 2 wulan berturut-turut dan jogo nafsune pengen jimak niku wau. Akhirnya gugur. Yang terakhir memberi makan 60 orang miskin. 1 orang 1 mud. Nah, ngoten niku. Dadi enten urutane, mboten kena dipilih langsung milih iki mboten. Nah, dadi makane sampeyan dielingno, bojone sampean dielingno. Aja Ramadan iki aja neko-neko lek awan. Jangan bersentuhan ya, misale ngoten mboten. Lah lek misale bojone pengen ngambung pas awan, ngoten niku pripun? Posone batal ora? Batal. Lho, pengen mencium sampean kok. Hah? Batal ora posone? Nah, posone mboten batal. Nek diambung tok mboten. Lah lek terus diambung terus tegangan tinggi ngono piye? Bojone tegangan tinggi ngono. Tegangan tinggi. Lek diambung tok, lek teng Fathul Muin niku mboten napa-napa, mboten membatalkan. Jadi dicium cipika-cipiki utawa wis ngono mboten membatalkan poso. Tapi lek sampai berhubungan badan niku wau niku membatalkan poso. Jadi lek berhubungan badan atau jima iki luwih amani ya pas bengi, sadurunge sahur atau pas sahur ngoten niku mboten napa-napa. Wa yahrumu lan haram. Nah niki wa yahrumu lan haram apa wat'u jima bojo, apa wat'u zaujatihi jima bojo wadone zaud. Wa yahrumu lan haram apa wat'u zaujatihi jima bojo wadone zaud. Bi hadrati ajnabiyyin kelawan ngarepe wong lanang liya. Bi hadrati ajnabiyyin ing dalem ngarepe wong lanang liya. Au ajnabiyatin utawa wong wadon liya. Au ajnabiyatin utawa wong wadon liya. Wa yustahabulan den sunahake. Wa yustahabulan den sunahake lil mujami'i keduwe wong kang jima. Lil mujami'i keduwe wong kang jima apa ayya bada'a yen to ngawiti sapa mujami'. Apa ayya bada'a yen to ngawiti sapa mujami' bismillahi kelawan nyebut asmani Allah utawa kelawan ucapan bismillah. Wa yaqra'alan maca sapa mujami'. Wa yaqra'alan maca sapa mujami' kul huwallahu ahad ing surat kul huwallahu ahad awalan ing dalem kawitane. Wa yukabbiru lan takbir sapa mujami'. Wa yuhallilalan maca la ilaha illallah sapa mujami'. Wa yaqulalan ngucap sapa mujami'.
Bismillahirrahmanirrahim. Ing ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma duh Gusti Allah, ij'ali ndadosna sapa tuan, ij'ali ndadosna sapa tuan anut fata ing mani, dzurriyatan ing keturunan, thayyibatan kang bagus, in kunta lamun ana sapa tuan, iku qadarta mesthekake sapa tuan, antuh rija ing yen to ngetokake sapa tuan, dalika ing mungkono dzurriyah min sulbi saking iga wekas kula, Waqala alaihi salam, waqala ngendika sinten alaihi salam, Nabi alaihi salam, lau anna ahadukum, lamun satemene wong siji sira kabeh iku ida atat ing dalem nalika nekani sapa ahadakum ahlaha ing bojone ahadakum, kala mongko ngucap sapa ahadakum, Allahumma janibni syaitana wa janibi syaitana ma razaqtana. Allahumma du Allah janibni ngedohno tuwan ing kula, asyaitana ing syaiton, wa janibi lan ngedohno sapa tuwan, lan ngedohno sapa tuwan asyaitana ing syaiton, ma ing keturunan rozaqtana kang paring sapa tuwan ing kita, fa ing kana mongko lamun ana iku bainahuma ing dalem antarane ahadakum lan ahlahu, ing dalem antarane ahadakum lan ahlahu utawa bojone, sapa waladun anak, lam yadurruhu mongko ora bahayani ing walad, sapa syaitanu syaiton, wa idza korupta lan ing dalem nalika wis parek, minal inzali saking metu mani, fakul mongko ngucapa sapa sira, fi nafsika ing dalem ati sira, wa taharrak lan ngobah-ngobahno sapa sira, syafataika ing lambe loro sira, alhamdu utawis kabeh puji kulillahi kedue Allah, rupane alladzi Allah khalaqa kang wis ndadekake sapa alladzi minal ma'i saking mani, basyaron ing manungsa, faja'alahu nulin ndadekake sapa alladzi ing basyar, nasaban ing keturunan, wasihron lan maratuwa, wa kana lan ana sapa rabbuka pangeran sira iku qadiron kang kuwasa, wayan harifu lan mengo sapa mujame', anil kiblati saking arah kiblat, wala yastaqbiluha lan ora madhep sapa mujame' ing kiblat, bil wiqai kelawan jima, ikroman krana mulyaake, lil kiblati maring kiblat, wa yughati lan becik nutupi sapa mujame', nafsahu ing awak dhewene mujame', wa ahlahu lan bojone mujame',
wa ahlahu lan bojone mujame nutupi bisaubin kelawan dodot. Bisaubin kelawan dodot. Jadi hukumnya haram banget menjima istrine di depan wong liya. Nah, tidak bisa difikirkan ya ngoten niku. Gak duwe izin. Dados haram hukumnya menggauli istri niku di depan laki-laki lain atau perempuan lain. Atau didelok wong ngoten lah. Nah niku haram hukume. Mboten oleh, gak oleh ngoten niku. Jenenge perkara rahasia, perkara samar yo didelikne, aja didono wong. Nah, sampean sok ben yo hati-hati. Misale mantun jima ngoten. Terus ndelalah sampean curhat ngene kancane, cerita. Lah niku yo gak oleh. Oh sampean cerita-critakno ngene kancane. Enggak oleh ngoten niku. Peh kancane uga ngrabi dimingi-mingi. Ngoten niku mboten angsal. Niku haram menceritakan hubungan suami ngoten niku. Tahun jima niku kepada orang lain. Nah niku padha kaya niki, jima di depan laki-laki lain atau teng mriku perempuan lain ajnabiyah. Dados mboten angsal. Nah, teng mriku ketika napa suami dan istri niku hendak berjima. Nah, niku kudu ngawiti dengan bacaan bismillah. Bismillah sih ojo lali. Terus napa malih teng bismillah? Maos surat Al-Ikhlas. Terus maos napa? Takbir, maos tahlil. Iya gak sido-sido Pak Ingo. Suwe-suwe tahlilan Ingo. Gak sido hubungan badan suwe tahlilan. Nah, lek enten hadis dawuh Kanjeng Nabi niku diawiti napa kalih sunah salat sunah riyin. Sakderenge berhubungan salat sunah sik. Ya duka salat sunah taubat napa salat sunah napa salat manten salat bojone sing edoke ngenteni. Sawi men to Mas salat bolak-balik sak kesel wis itu ora iki. Terus sak turu sik. Nah, lek misale mboten saged salat ngoten niku, misale wis gak kuat ngempet sing lanang, biasane lek sing lanang jek iso nglakoni salat, terus jek iso maca japa japi dhisik. Ngoten niku termasuk tiyang sing kuat ngempet. Nah, biasane golek pun delok garwane ning jero kamar wis berpenampilan beda. Ngoten niku kadang wis gak kuat ngempet. Kadang ngoten niku. Nah, sunahe napa paling saene napa nggih niku suami atau istri niku maos bismillah sik. Luwih apik ngoten niku dijak napa ya? Dijak sinau matlaah ngeten iki. Misale enten napa niku suamine ngoten sing delalah ya tau ngaji, ya tau mondok. Nah, delalah niku kalih istrine niku teng napa niku teng tempat tidur. Nah, niku ngejake apik digiring sik, dibedheki. Sampeyan jek eling ora dhisik dungane arep jima piye. Jajal nekno jajal. Nah, ngoten ndonga. Sunah-sunahe apa ya kira-kira? Kae lengkuke maca bismillah. Terus apa neh? Nah, terus maca kul huwallah, manten terus maca la ilaha illallah. Bareng takbir, Allahu Akbar. Oh, cek eling berarti. Nah, manten ngoten setelah itu kan berarti jajal ya dipraktekno bareng-bareng. Praktek bareng-bareng, maos bismillah, bismillahirrahmanirrahim, terus maos kul huwallahu ahad, terus maos takbir, terus tahlil la ilaha illallah niku. Nah, sampune ngoten. Nah, ampun to, ayo garek sakniki dilakoni. Misale ngoten misale. Dadi iki karo dijak napa niku ngeling-eling niki. Dadi jangan egois niku. Misale sing lanang ngerti ilmune, sing lanang tok sing ngamalne, tapi sing edoke dimbarno pasrah tok. Pasrah wis gak muni apa-apa. Nah, luwih apik niku dibedheki sik utawa dijak napa niku ngenten iki, maca ngenten iki, maca ngenten iki. Terus mangke dibedheki dongane tasih eling ora? Allahumma piye dongane? Allahumma malah barik lana bojone arep dipangan. Allahumma janib ayo apal ning kok sampean gak apal. Allahumma janibni syaiton wa janibi syaitona marozaktana. Jadi penting niku mangke kan kalau sing lanang niku dituntun. Nah, terus diapalno dongane niki. Oh, dongane ngoten ya. Terus dongane mungkin lek pas napa niku air mani badine keluar dongane piye. Nah, eten makane Allahumma
ja'alna ma'a napa mau dzurriatan thayyibah apa ya Allah jenengan dadekno air mani niki dzurriyah thayyibah keturunan sing sae Allahumma ja'alna nutfatan dzurriatan thayyibah niku enten terus donga napa maneh niku enten. Nah dados enten dongane yo gak syukur langsung digasak ya. Iku anake dadi apa anake? Makane nek ditirakati ngoten iki kan suwe-suwean anake mesti dadi sing mening. Nah, lek sampeyan tingali teng kitab Lintu semua napa niku kegiatan niki niku enten mukadimah kabeh. Mukadimah kabeh napa kados niku wau misale pas pun nganu nggih, pun jima. Nah, pun jima niku dimakruhkan melafatkan apa lafat-lafat kalimat-kalimat thayyibah. Nah, makanya sakderenge kan niki teng mriki niku sakderenge. Jadi teng mriku sebaiknya pas ketika berjima disunahkan mengawali iki yuk sakderenge jima niku diawali sik maca kalimat-kalimat niki wau. Setelah niku terus ndonga Allahumma janibi syaiton niku wau. Wa janibi syaitona marokzakana. Bareng-bareng ndongane yo ndonga Dik bareng-bareng. Allahumma terus janibi. Nah, engko pun ndonga setelah ndonga niku pun sampun terus biasane apa ya? Pembukaan. Ngerti ya pembukaan? Nah, pembukaan yo enek dongane, misale dicium, mbah dicium bathuke, pipine apa-apa enek dongane dhewe. Goleki dongane. Engko aku nerangno dongane gak barbar. Nah, dongane engko terus demek opone ngono enek dongane dhewe. Dongane niku kan pun mulai nggih, pun mulai melakukan kegiatan berjima. Nah, dongane niku ning ati mawon. Makane teng mriki ken ngopo niku ngucapno teng ati kalih ngobahno lambe loro. Dadi umi-umi aja sampe nek suarane. Nah, diobah-obahno karo maca ning ati niku wau. Sale kados teng mriku wau meh metu mani. Nah, teng mriku donga Allahumma ja'al nutfatan dzurriatan thayyibah niku kalih umi-umi ngono tok gak usah diunehno. Iku sing donga wong lanang, sing wedok kan gak krasa ngene. Lah krasane krasa enak tok. Nah, sing dadi sing donga sing lanang kan sing krasa lanang. Iki somben. Niki namung nganu niki pembelajaran edukasi. Namung edukasi. Prakteke somben cek suwi. Nek saya praktek. Nah, terus aja sampai lali. Dongane niki wau sampean garisi. Ning mriku wonten donga jima niku digarisi ben eling somben nek lali iso digoleki. Nah, engko lek sampai lali gak ndonga blas kesuwen dongan-donganan langsung enak. Niku wis gak nglampahi kesunahan-kesunahan. Karena lek ndonga niku kan awake dhewe njaluk pertolongan gone Gusti Allah. Nah, makane nyapa kok enek Allahumma janibni syaiton. Dadi iki ben pas jimake iki ben gak dirusui setan. Jajal lek cara dirusui setan wae. Ya Allah, ngoten niku piye? Dadi kan enek setane jenenge gak ketok. Lek melu-melu ngoten niku kan nanti keturunannya jadi seperti apa. Misalnya ya anake maling dablek atau sak pinunggalane. Makane enten to mriki wajani bisyaitona marozaktana. Dan napa mungkin ngedohno teng ngedohno setan iku marozaktana dari anak sing diberikan kepada kita. Naik kita yo saman karo suamine. Nah, dados ngoten kersane didohno saking setan iki kersane mencelat. Makane napa kok ken maca bismillah, al-ikhlas, terus napa takbir, tahlil. Niku setan ben mlayu dhisik. Engko lek wis mlayu kan mboten enten sing ganggu. Garek berdua, murni berdua. Dadi kaya dunia iki serasa milik berdua. Nah, wis gak enten sing ganggu kan malah romantis sing ngoten niku. Aja banter-banter kok krungu tanggane ngene gak oleh sampai metu swara. Wala tasumu lan yen to ora poso sapa mar'ah wa alla tasumalan yen to ora poso sapa mar'ah tatawu'a tegese poso sunah. Ae tatawu'a tegese poso sunah ghairu arafata kang sakliyane poso arafah. Wa asyura alan poso asyura ila biidnihi kejaba kelawan izine Zaud. Ila biidnihi kejaba kelawan izine Zaud.
Fa'in fa'alat lamun nglakoni sapa mar'ah. Fa'in fa'alat lamun nglakoni sapa mar'ah jaat mongko luwe sapa mar'ah wa atishat lan ngelak sapa mar'ah wala yuqbalu lan ora den trima apa saumu poso minha saking mar'ah wala yuqbalu lan ora den trima apa saumu poso minha saking mar'ah wala takhruja lan yen ta ora metu sapa mar'ah min baitiha saking omahe mar'ah min baitiha saking omahe mar'ah ila biidnihi kejaba kelawan izine zaud ila biidnihi kejaba kelawan izine zaud fa in fa'alat lamun nglakoni sapa mar'ah fa in fa'alat lamun nglakoni sapa mar'ah bi an kharajat kelawan yen to metu sapa mar'ah bi an kharajat kelawan yen to metu sapa mar'ah bi ghairi idnihi kelawan tanpa izine zaud bi ghairi idnihi kelawan tanpa izine zaud la'anat ha mongko nglaknati ing mar'ah la'anat ha mongko nglaknati ing malaikatu para malaikat dalan gedhe wal aswaqi lan pira-pira pasar wal aswaqi lan pira-pira pasar mukhtarizatun kang ngrekso mukhtarizatun kang ngrekso min antas min ayyasma'a saking yen to krungu sapa gharibun wong lanang asing wong lanang liya sapa gharibun wong lanang asing sautaha ing swarane mar'ah au ya'rifaha utawa kenal sapa gharib ing mar'ah utawa kenal sapa gharib ing mar'ah fi syakhsiha kelawan awak dhewene mar'ah wala tata'arrafu lan ora kenal sapa mar'ah ila sodiki baliha maring kanca bojo lanange mar'ah ila sodiki baliha maring kanca bojo lanange mar'ah wa ulima lan den weruhi min dzalikal madzkuri saking mungkono-mungkono kang den tuturake apa annahu sak temene kelakuan iku yajibu wajib wujuban kelawan wajib mutaakidan kang den kukuhake alal mar'ati ngatasé wong wadon anta taharro ing yen to nemen-nemeni sapa mar'ah ridho zaujiha ing ridhone bojo lanange mar'ah watajtaniba lan ngedoi sapa mar'ah sukhtahu ing bendone zaud ma ing dalem amkana ing dalem selagine kongang apa tajtaniba ing dalem selagine kongang apa tajtaniba dados wong edok niku mboten angsal poso sunah kecuali nang mriku atas izine bojo lanange. Karena ya lek sak wayah-wayah bojone pengin jimak, nah niku posone kudu dibatalno, poso sunah. Nah, tegese nang mriku napa poso Arafah atau Asyura. Nang mriku apabila napa niku istri niku berpuasa sunah tanpa izin suami, maka nggih posone niku namung entuk ngelak karo luwe tok. Nah, terus ganjarane nggih mboten enten. Dadi lek arep poso sunah izin sik. Aku tak poso sunah ya krana dhisik pas kuliah ki rutinanku poso Senin Kamis. Dadi setiap Senin Kamis jimake prei. Misale ngoten, lek pengen ya bengi wae. Nah, engko lek bojone ngizini nggih dilampahi posone. Misale lek mboten paring izin ya mboten usah poso krana namung poso sunah. Tapi lek bojo lanang sing apik ya mboten napa-napa Dik, tak baturi pisan. Nah, ngoten niku kan malah keren ya bojo sing ngoten niku, pengertian kepada istri. Dan ngoten niku rata-rata wong lanang sing model ngono iki ya 1001. Nah, dadi ya langka. Enggak semua ya, nggih langka.
Dados niku wau mboten angsal puasa sunah kecuali teng mriku atas izin suamine. Di samping niku imro'ah utawa mar'ah utawa istri niku nggih mboten angsal medal saking griyane tanpa seizin suamine. Nah, medale teng pundi? Medale niku teng medal sing adoh utawa medal sing adoh lah. Mboten cedhek-cedhekan lek misale blonjo ning sanding omah utawa ning toko ning mboten masalah langsung medal umume krana pengadatane blonjo atau blonjone teng mriku nggih mboten napa-napa kecuali lek adoh memang benar-benar adoh mriki blonjone teng pundi wonten pasar ngemplak ngoten niku lha niku kudu izin mriki pasar ngemplak kan tebih. Nah, izin Mas tak metu sik ya arep blonjo teng pasar arep tombas niki izin lek diizini nggih berangkat. Nah, berangkate teng mriku lek sampun diizini. Nah, teng mriku pas berangkate, nah niku nggih kudu hati-hati. Dadi hati-atine piye? Golek panggon sing teng mriku mboten akeh wong lanange. Maksude lek misal dalan iki kan umum, lanang wedok enten. Nah, sampean enggak oleh ngliwati sing teng mriku, teng dalan iki sing mriki. Misale niki memang terkenal nggen cangkrukane wong lanang, warung kopi kanan kiri. Ngliwati tengah-tengah niku mboten angsal. Milih dalan sing gedhe mriku. Niku kan dalan umum. Enek lanang, enek wedok, niku mboten napa-napa. Nek mengke ngliwati tengah-tengahe wong lanang liya, nah niku sing tidak diperbolehkan ngoten niku lek sampun diizini suamine. Krana apa? Nggih krana niku mengke ndadekno fitnah utawa iso-iso sampeanku dijaraki. Liwat diceluk wiwit cewek ngoten niku. Cewek mau kemana dingono-ono. Nah, dijaraki ngoten niku. Mane sampean lek dingono risih to. Ya, enek wong lanang, Mbak atau cantik, no diapakne ngoten niku. Nah, diceluk ngoten niku kan nggih risih. Kaya merasa piye ngoten niku lho. Sok keren dhewe lho sing nyeluk ngoten niku. Nah, ngoten niku kan biasanya memang risih. Dados lek misalnya pun diizinkan, lah niku makane golek panggon sing teng mriku mboten kathah tiyang sing napa niku wong lanang niku mau. Dan teng mriku nggih harus menjaga dirinya ben suwarane sampean iki gak dikrungokno wong liya. Nah, wong liya iki maksude wong lanang liya. Makane mbak-mbak iki ya lek pedahan motor ya aja krana aja karo guyon karo omong-omongan guyu ngakak-ngakak ngoten niku. Kula nggih nate semono, Pak. Wong edon Pak motor karo guyon. Ngoten niku mboten angsal. Niku tidak beradab dalam tata krama napa niku berkendaraan atau dalam tata krama teng lingkungan. Pedahan motor karo guyon karo sing digonceng. Padha edoke padahal. Nah, niku mboten enten adabe, kirang sae. Jadi lebih baik niku menjaga suaranya ketika bepergian atau lewat teng dalan. Oleh saged ya secara omong-omongan sewajare. Aja sampai guyu latah-latah ngoten niku. Niku mboten angsal, mboten beradab. Nah, mangke terus pas teng pasar niku nggih harus napa menjaga diri. Nah, menjaga dirine nggih pokoke dijaga lah aja sampai nglakoni perbuatan sing mboten beradab. Nah, misale ngenyang rego ning pasar ya sing adabe dijaga. Aja piye ya aja tebar-tebar pesona teng pasar ngoten niku mboten angsal. Adabe niku kirang sae. Wis yamin iki. Hikayat niku cerita niki. Namung cerita niku. Insyaallah benjing nek cerita-cerita. Cerita apa yo iki? Tak deloki sik. Oh, cerita-cerita sing teng jero Quran iki. Wong edok sing ditekoki tiyang jawabe namung jawab nggih Al-Qur'an. Hikayatun wa wa'alam bisawab. Al-Fatihah. Mekaten saking kawula kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten
Kula akhiri wa wal maafiq ila abmi thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar